Campur sari boleh Nduk? Ya boleh. Campur sari. Sakit, sakit. Sakit no. Tenane. Tenang. Bagaimana apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Yo timong to Tak kira lek balinggo ki terus mari panggah ya. timong. Yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak Nduk gendinge apa yen sragen. Anu mawon. Kabur wae Nduk apik Nduk. Indah mana kados kados Ya nang. ya pas enek. Oke, pas kali tulisan. Kali panyunan ya. Sik Nduk pedal listrik. Pedal listrik. Sopo ngatine sopo kan? Dosamu kok pipi sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Iki Jawa Tengah. Sami-sami tak jalan. Sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Jam 7 Kosong. kosong. Ya wis padha ya kosong. Aku mek Nggih nggih. saya penting tetap bekti kali Ibu Bapak. Siap. Sekolahnya sing ate kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman jadi seniman oke. Oke. Nggih. Kok sekolah iya. Oma yang ngono? Iya. Loh, iya no. Om iki SMP. Bocil rumiyin. Siap, siap, Sing siap, bocil siap. Monggo. presiden luar biasa. Nggih. Jan enggak generasi presiden menika. Ah, pancen esku beli dalu nika engko nggih ngremenaken penggali-penggali kata. Nggih. Single menke piantun kata. Ayo Nduk legit. Heeh. Oh, boleh seniman seniwati. Git git, kene git. Mumpung lu ngantuk ya. nyebut Bapak Marsudi kan mau kan membagikan klasik ya. Apa mau tembang apa Cineman Mendes. Yes, saya wis bebas kanggo sampean tembang apa bebas lho saya. Campur sari boleh Nduk? Ya boleh. Campur sari. Sakit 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 no. tenane. Tenang. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Ayo sagren. Tembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Yo timong to Tak kira lek balinggo ki terus mari panggah ya. timong. Yo bener sembarang yen ditakoki bocah iki ngene iki lho. Mare wong tuwa ra diajeni canem ngene iki. Yo nek kandha sing penak Nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Oke. Ah ngono kepenak. Aja sembarang. Nggih. Coba. Apa nggih? Loh, sragenan oke. Oke Lah sragenan. iya nggih mikir sendiri. Pirang jam mikir itu? Paling setahun nek. Aku lah yo sedeng kene wis munggah-munggahan to iki. Anu mon. Telok sing Anu. Apa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Awung gending sembarang tinggi sragenan. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae Nduk apik Nduk. Indah mana kados nang. Ya pas enek. Oke, pas kali tulisan. Kali panyunan ya. Imbalno katresnanku ya ya. Nggih. Kayak sragenan ya oke ya. Oh
Basamu kok piti sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to dene iki. Kuwi Jawa Tengah. Nggih, nggih. Kita motor. Motor lho. Beda to tibae. Betul. Beda. Beda. Iki motor nek pitane dono niki pijono. Gitu. Mangka kang mas katresnanku kecetan seneng aku bocah jan nyenengke no. Nyenengke no, cah cilik kudu nyenengke. Nyenengke. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatang ngene iki. Ning tak tatang malah kecuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, iki padha karo ibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Kok sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki. Jajali gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Tak yo enakne to. Ayo. Ada. Betul ada. Lanjut nggih. Nggih. Ya. Mangka kang katresnanku Alhamdulillah, wah luar biasa. Tak dongake. Matur nuwun. Nduk Sami-sami.
Sesuk jalan. sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? Jam 7 Kosong. kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Aku mek ngomong iki tak. Apa itu kira kafe rasa sepi. Jadi ya rada setengah rolas jene iki. Tak dongakne sampean sampean dadi sinden sing kondang. Amin pangestunipun Dadi ya. wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do karo jenengan ya. Amin pangestunipun ya. Nggih nggih. Nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Boten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman dadi seniman oke. Oke. Nggih. Kok sekolah iki ya. Oma yang ngono? Iya. Loh, iya no. Om iki SMP, SD, SMA tutup. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Dulu. Masa? Iya, saking dulu sambil bledek nih. Ya, makasih ya. Iya, iya, iya. Langsung sedaya waranggono jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, saipun sambut dalu. Oke, siap.